Wes. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Macam-macam iki kabeh do blereng matane. Padha nuruti pasar apa pesenane. Ngene wis dadi cara nggo golek pangane. Seni ra penting, sing penting entuk duwite. Inspirasine wis ilang dipendem mati. Rasa solidaritas wis padha lali. Karya seni kontemporer jaman saiki mung kaya mut-mutane ngilat rasa legi. Sing dituju nilai rupiah lan dolare. Golek cara ben payu laris dagangane. Karya senine lali nggambarke rakyate. Rakyat sing urip sengsara apes nasibe. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Ono kancaku sing kepengin dadi artis. Pancen dasar bocahe senengane narsis. Banjur tingkah polahe mung sing manis-manis. Malah kaya permen rasane krimis-krimis. Nek tak pikir-pikir kok kaya tukang kayu. Wong wadon ngemali apa-apa sing payu. Seni saiki nuruti pasar sing laku. Dadi bakulan asal tau sama tau. Kaya suwe dodolane kok saya payu. Tambah sugih wonge uripe tambah maju. Omahe dadi gedhong dicat werna biru. Gedhe magrong-magrong kamare ana 7. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Jaman biyen isih ngondal numpak pit onta. Saiki wis numpak mobil gede tur dawa. Tuku apa-apa ra perlu ndelok rega. Kamu kondisi kerep jaluk aku sego. Jaman semono isih ramah karo aku. Kok saiki sikape malih dadi kaku. Ganti HP nganggo HP tipe terbaru. Senengane mau blonjo omahku laku asu. Omahe rame diparani bos kagol. Takon apa ana karya sing siap didol. Karya seni kaya dagangan jeneng dodol. Seni kok saya mawon wis modal-modal. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Ngemut permen lollipop, bunder tur kepeng rasane legi. Kepengin peken, pengen tadi ngetop, karyane laris tur senine mati. Nih. Terus pada ini yuk Nih. Pi. pada ini ya Ti. ya ti dulu Pi. etis Pi. walu ya walu hero lu walu Wes.